sumusuping rasa jati oh tan kawusa ing manjung niku sanggan sangar kena gandha kocapun nggih pragiling Pandhawa nggih sang Raden Sadewa ngawe ingkang mapan wonten ing tapel wates negari Ngamarta nalika semantun lambaro ragil Pandhawa den papak dening Satring Randu Gumbala Bambang Antasena muwah Satring Dresina geni sang Bambang Wisanggeni nalika semantun repepek kagiat putra lan selancur Pandhawa Lungguh sing lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Prananggono magawe klarira wang Wiladala jagat dewa Bathara ya jagat pangestunwara. Gawe kaget atiku ning atase aku. Medhun saka kedaton negara Ngamarta merga gelo atiku. Lah kok iki ora pangling anakku loro cah bagus-bagus. Ya mung emane rada kentir-kentir. Kok nyegat karo lakuku. Wisanggeni lan Antasena ana wigati apa lah kok makmu cilik mbok cegat? Paman Sedewa. Iya. Aja kaget aku nyegat lakumu ya. Mak cilik. Iya ora dadi ngopo. Aku ngaturke basaku katura. Alah. Wong biasane ya ora ngaturke kok. Mumpung ana Kakang Antasena. Atur sanggepmu kuwi arep pencitraan ning ngarepku ngono kuwi.
bocah ora urus. Tampanono Mak Cilik. Ya tak tampa pangestuning makmu. Mbok miret alun wae tampanono. Ya tak gegem dadekake jimat. Aku ngaturke basaku katuru ya Mak Cilik. Iki ngono. Ayo mumpung eneng kowe. Wong ora urus. Ya Antasena tak tampa. Pangestuning makmu Cilik ing Bumi Retalun wae tampanono. Tak gegem dadekake jimat. Ora. Iku jane aku apa kowe sing takon aku wae. Aku apa kowe? Aku sing ning ngarep aku kok. Ya wis. Ora. Oh, sidaya bareng meneh to. Nek ora bareng diseneni. Dikira wong ngulenang sing ora duwe skill. Bareng ki angel lho niku ora urus. Ndek kakang kowe kaya ndek kakang mbel gedes. Ora jane kok sampeyan medun saka Kedaton Negara Ngamarta monggo mung ijen. Tak sawang saka pasuryane Mak Cilik sedewa kaya-kaya sampeyan duwe rasa kagol kogelan atimu Mak Cilik. Eneng perkara apa? Heeh. Mbok ya anak-anak iki dijlentrehi. Werdine sartane sampeyan iki bloko karo aku. Mergo nek sampeyan isih nganggep anak karo Antasena, nganggep anak karo lancur-lancur Pandhawa, mergo sampeyan mencurahkan apa sing dadi perkaramu kuwi aku ki rumangsa isih dianggep dadi lancuring Pandhawa Mas Cilik. Iya. Bloko Mas Cilik. Wis anggeni piye? Nek aku arep matur mengko aku wedi nampa dukaning wong atuamu. Wong atu aku sapa? Wong atu aku sapa? Wong atuamu Jodipati. Ya kuwi Kakang Mas Werkudara ya bapakmu Bratasena. Ora kok sampean wedi nek nampa dukane Bapak Werkudara ki sebabe apa? Antasena, Piye, Lek? anane aku mudhun saka Kedaton Negara Ngamarta iki merga janjane aku gelone ya wis ora apa-apa. Nyatane pancen iki luputku ingkang ndadekake bapakmu Murina, bapakmu nesu, bapakmu duka karo makmu cilik Bumi Ratawu. Ora engko sing dadekake bapak nesu karo sampean terus sampean gelo mergo bapak ki janjane bapak ki ndek luput apa terus sampean umpama duwe kaluputan karo bapak lupute sampean apa? Bapakmu ra ndek luput, makmu cilik sedewa sing duwe luput. Luputmu apa mak cilik blokowo kok nganti Rama Jodipati? Rama dengkulmu. Bapak Jodipati Pak Dewi Werkudara kok iso duka karo sampean blokowo mak cilik? Iki dudu perkaramu, iki dudu perkarane bayi wingi sore. Nanging iki perkarane wong gerang, iki perkarane wong tuwa. Sik. Anane wong tuwa ki merga ana bayi wingi sore. Ngono? Sampeyan kuwi iso dadi gerang ki merga tau dadi bocah kaya Wisanggeni. Nalikane sampeyan isih enom, jaman lakon Pandhawa lare ya, Kang. Ambu. Wah, jan. Aku ora do nglakon kok. Kowe nek ndelok wayang ki sing tok delok apa? Sinden. Karo batang tamu. Hus. Bintang tamu kok batang tamu. Jaman lakon Pandhawa lare sampeyan ki ya isih dadi bocah kaya Wisanggeni iki. Tur meneh wujudanmu ki padha Pinten Tangsen kuwi satriya kembar nuwun sewu. Ya mung bedane aku ora nganggo gelung nek aku ora nganggo sing ngisor gelung kae apa jenenge aku ora dong. Nek sampean nganggo. Ning babar pisan iki dudu perkaramu Wisanggeni. Ya wis ora apa-apa. Ora apa-apa Kang ora dijlentrehi kok. Oh ya wis. Ning titenono mengko ana kesatriyan Bumi Ratawu kobong dadi awu ya Kang yo. Heeh. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinempet kempet dosang retnaning bawana mak tratap rasaku aku ora arep bloko kok bocah ki ngancame lah sejatine ya bocah ora iso tata krama bocah bodho nek entuk ngarani Bodho kae. Iso entuk bojo ayu banget ora wong kewahyon sengara. Ngono.
Turjane lek kowe entuke bojo ayu ki aku ngarep ngarah wayang lawasane mbae. Ngono. Anggepmu apa lho? Rajane biyen aku sing ngarep ngarah. Wis gage jlentrehno, sampean ketoke wedi wong ketoke tak sawang saka pasuryane sampean terus cupet bucet. Mergo wedi tak ancam. Wis anggeni, apa mak cilik? Anane bapakmu duka karo aku ki mergo aku nduwa keparenging para Pandhawa ingkang bakal masrahake wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ana ngersane ngeyang kuwi ngetal kandha. Lho. Simbah Buyut, Mbah Buyut Bisma. Iya. Karo Maja ora. Anggepmu apa ora? Simbah Buyut Bisma rawuh ning negara Ngamarta mak cilik. Iya Antasena. Wigatine apa? Wigatine ora ana kejaba ya kuwi mung arep murungake perang gedhe Bratayuda. Kuwi sing sepisan ping pindhone kinarya srana timbuling bapakmu wis anggene. Kinarya srana timbuling Kakang Mas Panengah Pandhawa ya kuwi Kakang Mas Arjuna. Panjenengane bakal mboyong wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Srana bakal dilebur sartane Pandhawa saiki bakal budal tumuju ning Prajanegara Ngastina srana nindakake tapak asta. Tapak asta kinarya apa? Kinarya pratandha yen to negara Ngamarta dipasrahke ing para Sata Kurawa. Banjur negara Ngastina uga dadi aregemaning para Sata Kurawa lan ingkang pungkasan ingkang ndadekake ora arna sartane ndadekake pamanmu gelo. Iki mergo aku ditundung karo bapakmu ya kuwi Kakang Mas Werkudara. Mula hidep apa aku mapan ing negara Ngamarta yen to aku ora dianggep dadi piranganing Pandhawa. Luwung baya aku minggat sartane aku nglungani negara Ngamarta. Sik mancilek aja lunga sik Manci. Sik Mandra. Kaget rasane atiku bareng krungu tembungmu sing kaya ngono mak cilik ya. Ora sambok teruske. Ora sambok teruske lehmu arep ngendika. Aku wis tanggap apa sing dadi keganjelane atimu mak cilik. Ya syukur nek wis tanggap. Iya. Tanggap ora, Kang? Apa? Padha ora karo ngen-ngenku. Lah ngen-ngenmu apa? Ya wis ora usah tak omongke, nek tak omongke kowe mengko ming melu-melu. Oh. Kowe ndengen-ngen apa? Ndengen-ngen nek wong sing nduk simulasi mati iki diorek-orek raine. Rumangsamu. Aku ndengen-ngen padha karo kowe ni. Wis tanggap? Wis. Aja diomongke. Oh ya. Ora iki bocah iki nduk guneman apa? Wis iki perkarane bocah. Lho, anane bocah ki mergo anane wong tuwa. Sampeyan arep bales ora usah. Wong mau aku ya ora arep tok blakani apa. Wis engko tak blakani mak cilik. Iya. Nah terus iki aku tok cegat aku arep lunga. Ora usah lunga. Nek sampeyan gugu aku ora usah lunga. Ha terus piye nek aku ora entuk lunga? Kang? Piye? Tata-tata. Oh ya. Arep bali ngono. Urung tata-tata anggepmu kok tata-tata arep bali. Sampeyan tak suwun megeng napas. Iya. Wis kage. Oh iya. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayahe ngasepi. Oh. Maika semanten. Mandeng ciptane Sang Bambang Wisanggeni. Arsa muja dateng ingkang pamaning bumi taun nggih Sang Raden Sadewa nalika semanten ela ing jagat gaweaning para dewa ical wujuding ragiling Pandhawa wonten wujuding Nalendra Bagus.
Wis. Nek wis wewujudanmu kaya ngene kuwi sampean ming kari manut aku mak cilik. Lho. Ora iki kok aku tok dandani cara kanalindran. Iya lah. Silik dengkulmu. Silik Sedewa ki nek nganggo pogokan, nganggo praban kaya ngono ki wangun. Ha iya wangun to Kang. Wangun. Wah, nyandang ratu mongko mbranyak asemane. Jane. Umpama aku iso dadi ratu ngono aku arep kaya ngono. Ora wangun. Aku mbayangke wis kemekelen. Ora mbayangke kok kemekelen. Coba nek kowe nganggo topong utawa nganggo mekutha iki wujudanmu dadi kaya bestak muni ngono tak antil kowe. Ora. Sampeyan tak dandani dadi Nalendra. Ora kok aku arep lunga kok malah tok dandani dadi wujud ratu. Wis sabagune sampeyan manut aku. Oh iya. Ora manut lakon kesatrianmu tak obong, bojomu tak pateni. Saurunge pateni pangan sik ya ni. Hus ora aku ora melu-melu nek kaya ngono kuwi. Cukup kowe wae, Kang. Oh iya. Sampeyan dadi ratu. Ratu sapa, Prabu sapa? Ayo wis golek jeneng dhewe. Oh iya. Nek umpama aku Nalindring Sonya Wibawa, negara Sonya Wibawa. Jejulukku Prabu Panduasmara. Apik ora? Apik banget. Aning ora ana patihe, mosok ora ana patihe, Kang. Apa? Sampeyan dadi patih gelem ora? Ora. Oh, lah wong kok. Bojomu tak pek. Oh, aja. Ana syarate nek bojomu ora gelem tak pek. Apa? Dadi patih. Mau karepku ki aku ki mung arep wis pokoke aku ki iket-iketan jarikan surjanan tekan panggung simulasi mati ngono kuwi. Ora kena nyambut gawe ya kudu sing lahir batin. Terus karepmu Kae ning kono kae ana wit. endi? Kae wit gedhe nggon kae ana njlirit medun kae. Oh ya. Gua kok bentukane aku ora asing. Kon ngopo ki aku? Kae dilaten. Lho rumangsamu. Aku kon dilat wit anggepmu aku ora doyan panganan ngono apa piye? Dilaten wis lah. Wah, kok aku ki karepmu arep tekan kepiye? Sandangan cara patih gagi dilaten. Wah, jan. Cah kucluk ora tak pandangi. Piye? Kok dadi giyem? Giyem cengelmu kowe ora iki dadi wedok kaya ngene. Dilat meneh. Oh iya. Jan wis ora. Lho, apik, Kang. Ye. Kok ora kathokan ya mung kok ora ana-ana. Pate kok udo. Iki piye? Wah, elok. Elok cengkok kebuan sih. Wis, kowe dadi patih. Heeh. Iki dadi ratune. Ngono ya, Prabu sapa? Panduasmara. Prabu Panduasmara. Terus kowe arep nganggo jeneng patih sapa? Aku tak nganggo jeneng Patih Satru Bangsa. Wedyan jenengmu kok medeni? Wah medeni wae. Kowe nek aku arep nganggo jeneng Patih sing cepethe iki engko ndak anyang ta. Iya. Wis ngono gek do budal. Njur iki aku kon ngopo? Kowe sowan ning negara Ngamarta. Iya. Kowe ngamuk kok. Nanging ya aja ngamuk yen to durung ana wong ingkang wangkot. Banjur wigati kusuhan Ngamarta kandha yen to arep mboyong Dewi Janaka. Kowe ora edan lho kowe. Edan piye, Kang? Janaka kuwi bapakmu kok. Wis men aku ya sengit kok ndek bapak minggat. Bali mesti nggawa ibu baru. Ayo kudune kowe Terima-terimake ora. alah, umpama aku entuk ibu baru mah iso tak anyang ta. Rumangsamu apa ora? Wis bakune wigatine kuwi ngono wis anggeni. Iya. Wis kana budal. Ya nek ngono aku njaluk amit njaluk pangestumu. Tak mangestoni. Bocah mangestuni wong tuwa ya ben. Nun mangke Kanjeng Rama. Amiji dateng putra Pringgondani.
Pun Gatotkaca kula nyadhong dawuh. Pun mangke Kanjeng Rama Kyai. Miji dhateng wiswanipun Kang Putra Jangkar Bumi pun Antareja kula nyadhong dawuh. Wah. Gatot wonten dawuh. Antareja wonten dawuh. Aja kaget Tapiji. Merga ana wigati ingkang kudu tak dawuhake karo kowe. Dawuh kados pundi? Dawuh kados pundi Kanjeng Rama? Mangertiya. Wektu samangka Pandhawa bakal tata-tata budal tumuju ing Praja Negara Ngastina. Ingkang wigati ya kowe nindakake tandha tapasta negara Ngamarta dipasrahake ana ngersaning Duryudana kakangku. Banjur apa sababe negara Ngamarta pasrahake ngersaning para Satagraha? Merga Bratayuda bakal diurungake dening Bisma kakekku. Ingkang samangka wis ngregem wujuding pustaka jamu Hyang Jimat Kalimasada bakal dilebur Kinaryasarana. Ya kuwi timbuling pamanmu ing Madukara sartane Kinaryasarana tentrem lan rukune Pandhawa lan Kurawa. Gatut. Lajeng samangke kula kadhawan menapa? Lajeng samangke Kang Putra kadhawan menapa Kanjeng Rama Kyai? Wah, tuwun taderena lakune para Pandhawa. Tumuju ing Praja Negara Ngastina, anak-anak Werkudara jero kanteng Kenggari. Yi, ngestaken dawuh. Sikender nedi? Sikender sinten? Wah, Antasena. Kirangan wau teng mriku. Sing bocah lemu niku to. Wah, ora caturan, ora ana cah gocluk ya wis. Ih, ngaten. Ingkang bakal kula semedya derek tindakipun para Pandhawa kangge budal. Mengko sithik Raden, mengko sithik Raden. Ratu bagus mbranyak pasemone. Kowe sapa sinuwun? Uleleng banget iki to. Yen jagat pangestu Ngaramayahmu Bathara jagat. Ora mengko to dhisik sadurunge aku mangsuli apa kang dadi pitakonmu. Aku arep takon karo kowe sapa kowe Raden Werkudara? Wah. Saiki arep ngebyat. Kowe ngerti karo aku dadak takon. Ngerti wae aja kok jenengmu. Anakmu pira, bojomu pira aku ngerti. Ora kowe iki sapa? Aku Nalendrengsa Nyawibawa ya aku Prabu Pandhuasmara. Prabu Pandhuasmara. Kanut wonten dawuh. Iya apa balamu? Titi. Kula mriku wonten pakempalan Nalendra sak nuswa Jawi mboten wonten ingkang nami pun Prabu Pandhuasmara. Pekumpulan sing ndi? Pepadi iki. Dite. Nanti mriku senes rencang kula Kanjeng Rama. Wah, kowe sapa Prabu Pandhuasmara? Wis ngerti karo aku dadak takon. Edan dibales. Sing mburi kuwi sapa? Gatotkaca. Kowe iki. Kowe kok. Edan ngerti karo aku. Ngerti wae, bojomu aku ngerti. Anakmu sapa aku ngerti. Anakmu ning sing nyrengengeh wujudane kaya Dursasana ya ora? Parat ngerti. Sing mburi dhewe kae, sing disisik kae Antareja to kae. Edan ngerti. Ngerti wae aku apa-apa ngerti. Lah, sesuk sing metu pirang nomor? Aku ora ngurusi kaya ngono kuwi. Jare apa-apa ngerti kok kowe kok. Ana wigati apa? Raden. Apa? Raden Werkudara. Yo aku. Kondhange akeh nyebutake yen sampean kuwi panenggaing Pandhawa. Mongko kejaba panenggaing Pandhawa. Pandhawa ki satrung ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Yo.
pancen akeh kang nyebutake mangkono. Lah, nek pancen cetha Pandhawa ki satru ngantos teken ati suci pewayung Budi Rahayu, aku arep njaluk tulung karo sampeyan kena apa ora? Kena wae. Watone aja abot-abot. Lho, jare nadan munggah gunung nyemplung segara mbok lakoni, nadyan to kudu mati mbok lakoni, ora kelingan lakon jaman banyu suci Perwitasari apa piye? Wah, edan. Saja calon arep kewirangan aku le mungsuh ratu iki. Kewirangan iki boten napa-napa dilakoni mawon. Nggih to Kakang Mas. Lah nggih. Kula niki lho kudu wirang kudu celorengan siwit rai kula bareng nggih kula lakoni. Jane nggih niki wau kula ajeng nyedot WC ning bot-bote kula ora caturan karo kowe. Antasena ora enek genti kowe sing kocluk. Lah kula niku sesulih adik kula ragil. Wigatimu apa? Aku njaluk tulung. Iya. Aku arep nglamar Putri Ngamarta. Apa kira-kira kowe gelem nglamarke? Wah, sagu. Aku sagu nglamarke wong wedok saka negara Ngamarta sing mbok karepake. Sapa? Aku njaluk lamarna Dewi Janaka, Raden. Wah, edan ora tatanan. Prabu Pandhawasmara. Piye, Raden Werkudara? Yen to kowe arep nglamar karo Dewi Janaka ngerti yo. Janaka kuwi dudu kok putri, Janaka kuwi dudu kok wong wadon. Nanging Janaka kuwi wong lanang, Janaka kuwi adikku. Janaka kuwi panekahe Pandhawa Satring Madukara. Aku ora idep. Mbuh Janaka lenang, mbuh Janaka wedok, mbuh Janaka ngencek, mbuh Janaka banci. Arep tak rabi. Arep tak wengku garwa. Merga iki dadi dawing dewa Prabu Pandhawasmara bakal kuncara anjahing bawana. Waton iso nyanding. Marang Putri Ngamarta ya Putring Madukara ya kuwi Dewi Janaka. Wah, edan. Yen ngono kowe ora kena tandhake kamurkanmu. Taunana Windanana aku ora bakal gelem leren nggonku ngupadi. Yen to durung kelakon kecandhak apa sing tak uyak ya kuwi mboyong marang negaring Sanya Wibawa mengku garwa marang Dewi Janaka. Gatot tandhaki wis kendhau. Prabu Pandhawasmara ora minggat kendharat tangane Gatotkaca untir krungu pedhot siramu. Gage uyakan aku nek wong uyak. Menungso ora tata. Janaka wilanang arep dipek karo. Sampun Kanjeng Rama. Kula aturi lenggah ing prayogi menungso menika kula ingkang badhe mejahi. Gage. Tandangi kalau.
dedalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikane kaya sutuk caca mrateng kikir sukmanya ilang araganya terus ngalinteh kece wali kece sadat setan wali kobra wedhus prucul aja nggudak dengkul wedhus prucul nggudak wong kokean mangan driwul ora nggo sikik nggon kulo mangku mlebu ning wewengkon negara Ngamarta. Lah kok ketemu karo satriya murup diadani wong lanang nganggo kotang. Oh digremengi. Parep. Wis ngerti ane aku nganggo pusaka kotang Antakusuma. Ngerti wae kok. Ketok mantar-mantar ngono kok. Pirang bot iki. Pirang bot apane? Ora nggo sikik kowe iki sapa? Ana menungso sandangan patih. Mongko lagae kaya wong ora genep. Pancen ya kan biyen aku kuwi wong kendir. Lan aku bangga, aku dadi wong kendir bangga. Nyotong. Mbangane wong waras-waras mengko kan mikir utang, kok kan mikir bojo, kok kan mikir anak. Lung boyo aku diadi wong kendir. Wis sapa? Takon karo kowe sapa? Gatotkaca. Parep. Ngece pitakonanmu. Ngero ngece wae. Bola-bali wong kendir, kowe mungsuh wong kendir, kudu luwe kendir. Kowe Gatotkaca, kowe ratu Pringgandani kowe. Nalika kowe arep dadi ratu, kowe mateni pamanmu loro sing jenenge Brajadenta karo sing jenenge Brajamusti. Mateni lek-lekmu kowe. Kowe arep dadi ratu karo senengake kaluhur kowe mateni lek-lekmu. Bangsat elek. Dudu kaya ngono lakon sing sejatine. Ah, digawe ngono wae ora apa-apa. Yo, nek kowe arep ngerti aku mburi saka negoring Sonya Wibawa. Patihe ratu kowe mah. Prabu Pandhuasmara. Ah, patih Prabu Pandhuasmara. Aku patih satru bangsa. Patih satru bangsa. Ayo ndi? Dewi Janaka ndi? Arep tak boyong didhaup ratu Gustiku. Arep kelakon boyong pamanku Janaka Madukara wateso glundungke. Mestakane Raden Gatotkaca ora minggat saka ngarepku tak pancat pundakmu lak untirku tak gembol ndasmu. Kowe tekku ya ben wis mati kowe pokoke. Gede banget ya ngene. Oh!
Oh, arep mabur barang. Hei, wih. Oh. Hit. Oh, ayah. Wah, Kisru. Aku ra mabur kok kowe mabur le. Oh. Aku ambles bumi kok weden kowe. Mripate ngapunten Kakang Mas. Kula kinten gapura selamat datang. Gundulmu ngopo mlayu apa ora iso ngalahke marang Prabu Pandhasmara mboten kok perkara saged napa mboten ngalahke Prabu Pandhasmara ning wonten kawontenan ingkang ngane-ane iki kula majeng ancas kula ajeng ngepuk ajeng nutuki Prabu Pandhasmara sing majeng malah pati sapa? Pati Pandhasmara. Sapa? Pati Satru Bangsa. Kula antem jengkelang ning karo jejogetan kaya ora dirasake niku. Banjur wi kula mabur. Kula tungkaki matane. Matane sapa? Matanipun niku. Teker matak-matake aku kowe. Mboten dipun raosaken. Ning sanes niku sing damel kaget manah kula. Apa? Sing damel kaget manah kula niku dheweke iso ambles bumi. Monggo nuwun sewu. Teng jagat raya mriku sing saged ambles bumi mriku namung Kakang Prabu Setija panjenengan kalih Antasena. Kula curiga. Curiga apa? Cubriya kok curiga. Ah, Cubriya niku. Kek sing dadi patih niku ming Antasena. Ah. Oh iya. Lah menawi boten pitados monggo kemawon. Ketitik kula niku ambles bumi kula kaget kula lek kula mlajari ku mboten kok perkara kula wedi ning kula Cubriya nek niku wau Antasena. Wah, ora ngandel aku. Lah monggo menawi badhe dipun cobi. Neter ketrimaning gesangipun Kakang Mas Antarja. Lah niki apa iki? Niki apa niki? Wah kok ana ula barang. Niki menungsane nika wah parat iki matur Kanjeng Rama iki. Lah monggo kemawon. Anake kalah lapor bapakne wadul bapakne gedhe dhuwur mbangane aku. Ora sopan kok ming teko ngantemi wae. Aduh. Aduh. Sapa kowe? Aku to. Kowe sapa? Patih Satru Bangsa. Patih Satru Bangsa. Heeh. Wah, tan iki arep iki. Wah, ambles bumi. Kaget to kowe weruh aku ambles bumi? Kaget weruh aku ambles bumi dikira sing iso ambles bumi anakmu sing jeneng Antasena to. Ayo,
nek ngarep mati mungsu aku gagel adenono. Wah, raminggan gejeng dasmu. Ngremuk polo nek ngene carane iki. Wah, labu apa Werkudara iki? Pancen lagak-lagane ngopo aki bali? Suwe men. Ngasih apa piye? Wah, senengane pamer tungkak yo dikira tungkake apik-apik kok. Tungkak medak telek kok. Diraup-raupe raine anake parat cebloke kapok tenan kowe. Edan ulung wah edan tulung ana aku Gatot Anarja Gatot turung wah edan tulung ana aku ora iso tak bedol dhewe awakku. Tulung mudar kowe mati kowe mampus kowe ora ana sing nulungi karo kowe. Edan Patih satru bangsa bangsat Antarja Gatot tulung. Iya Dimas Gatotkaca Sewu Kanjeng Rama Kyai teka kawontenanipun saged kados mekaten kenging napa Kanjeng Rama Kyai teka samangke saged kaceblok wonten ing Bantala cerewet anak-anak apa wah mbokari kon bedol Dimas bedol. Lho landi. Lah terus teng mriku niku. Wah, jan wis jebule kleru bedol trekmu. Mangsane apa? Kowe sing ngono Dimas. Ih. Wow. Sampun Kakang Mas mesake mengki mundak kemeton. Apane kemijilen ngono. Pun bedol panjenengan saged ambles bumi. Wah, jan kok ngrekasake.
Wah. Aja kuwi. Lho lha pundi to? Sukunipun panjenengan niku ngemundi? Ngisor. Oh, iki tak kira sikil kaya. Sak sikil kowe. Wah. Edan. Kados pundi Kanjeng Rama Kyai? Sakti wong ewa. Sakti ora kira-kira. Sekti menika lagunipun Deni Cakra Gundulmu. Ampuhe kagila-gila. Jebul tinemune. Pate satru bangsa isa ambles bumi. Lah saged kemawon. Kula menika Jobriya aja menika. Weh lah mati di aku. Bisa gede melayu ini ngopo? Aduh, ketiwasan Mak De. Yayi bisa gede melayu kena ngopo? Yayi bisa gede melayu ya gini. Apa plecite sing lunga saka desamu? Kae malah opo kae? Ketiwasan Mak De. Ketiwasan piye? Wah, jebul Ratu kae mau ampuhe kagila-gila. Dheweke sumbar-sumbar. Tak tandangi kridane lah kok ngungkuli marang kadigdayane Pak Deku Njodipati. Sing tenan. Padimu wae kalah. Mungsuh padihe kae mau. Lho, apa iya? Oh. Ngecek. Mosok iya kalah sampean, Dik? Kalah. Wah, aku dicebloke. Wah, laitan. Ratu kae mau sumbar-sumbar. Aja kok kowe wis anggeni. Najan Werkudara rangkep 1000. Puntadewa Kantiwikrama rangkep 1000, Janaka rangkep 1000. Nekula Sedewa rangkep 1000, aku ora bakal wedi. Apa meneh dayane Pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada rangkep 1000 kene tak cobane. Lah saiki aku tak takon karo sampean. Arep takon opo? Pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada saiki ning endi? Digawa kakek Mungketal Kondo. Eyang Bisma. Yo. Walah. Tak suwune ngambil, Pak Dik. Arep kanggo srana ngundurke ratu kae. Eyang Bisma iki wong bawana langgeng ayomi marang jagating Begawan Bisma. Saklawase ora pangling putuku wis anggeni. Iya, Mbah. Simbah Bisma. Iya. Aku arep takon karo sampean. Apa kira-kira bener sampean ngasta wujuding Pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada? Wis anggeni aja sisip pandulumu. Sawangen ingkang tak asta iki wujuding Pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada. Ngono, Mbah? Iya. Sampeyan tresna karo negara Ngamarta, lahir batin aku tresna. Lah saiki negara Ngamarta ketekan Kraman. Mongko kramane gelem bali waton wis mati saka dayaning Pustaka Jamusmiyang Jimat Kalimasada. Mula kang saka kuwi tak jaluk kanthi banget lilanono aku nyuwun ngambil wujuding Pustaka, Mbah. Gila. Wilaitan bocah kae kok meh ngapusi karo aku. Oh, tak bujung mangsa bareng iso mbalekke lan masrahke wujuding Pustaka resaning Resi Bisma Marat.
Ngopo? Nyah, lho. Edan iki pusaka kadewatan kok teko diuncalke ngono wae. Kuwi sing tak jaluk. Dasar kepara nyata. Wis marem atiku wis anggeni marem ya wis gek dimarem-maremke wis. Rumangsane apa? Angel lho Kang gawe marem iki. Lah iya. Sok ambal pindho ping 3 wis ora marem. Kowe kok pisan iso gawe marem, jan bocah njaluk dicothok. Rumangsamu apa ora? Aku tak ngrombong sampean ya. Ya sakarepmu, Prabu Pandhuasmara dasare Ratu Wasis Mas Kitha ing Esti kae, mung suwe tekan kene kae. Mung suwe tekan kene. Gage. Tamakno wujuding dayaning pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada lungguh sing kepenak wisanggeni. Aduh. Waduh. Ora sinuwun. Sinuwun kula nyuwun gesang sinuwun. Oh, panas raga kula, panas awak kula. Ngandel ora? Ngandel ora. Oh, layak kok. Selagane aneh-aneh ya sinuwun. Iya patih Satru bangsa. Wah, jebul panjal maning kece-kece wali kece. Ora pangling Jaramaya. Inggih Raden Wisanggeni. Oh, ampun. Nyuwun gesang Raden, nyuwun gesang. Sinuwun Prabu Pandhuasmara kula nyuwun gesang. Ya, tak wenehi urip. Watanana ingkang nyekseni tumindakmu ingkang ora prayoga. Pakde. Padhe sapa? Pakde Warja. Pakde Werkudara tekano kene. Wah. Idan jebul kowe sing memba rupa Bisma kakek kowe ngetal kondo. Nyuwun pangapunten Raden, aku njaluk urip Raden kula nyuwun gesang. Wah, ora pisan ora pindho kowe mesti ngisru uripe para pendho. Yen to ora aku sing nulungi Sengara Bali ning regemaning para Pandhawa wujuding pustaka Jamus Myang Jimat Kalima Sada. Kowe Prabu Pandhuasmara. Iya Raden Werkudara. Edan teko iso kababar dadi wujuding Jaramaya kaya ngene. Ya pancen saka pangreka dayaku merga sangka digdayaku kok. Mula Begawan Bisma ingkang sejati wujude kaya ngono kuwi. Piye? Ngono kok sampean sida arep tampak asta. Apa kae mau? Penyerahan sertifikat. Dumeh negara Ngamarta ki lemah nganggur 2 tahun terus arep disitang. Pahit ora. Wis ngono takoni kuwi Jaramaya kuwi. Wah. Jaramaya wonten dawuh Raden Werkudara. Aku tak takon karo kowe. Badhe nyupriksa menapa? Sebabe apa kowe memba rupa Bisma kakekku? Iki badhe srana damel pejahipun para Pandhawa. Jalaran Pandhawa menika lari Sukerta menawi Pandhawa pejah kawandhanipun badhe kula aturaken wonten ngersanipun Iwang Mikulun Bathara Kala. Arep diaturke Iwang Mikulun Bathara apa ya? Kala. Oh, Kala to. Iya.
Wah, tak kira Bathara Paya. Nek Bathara Paya terus lakone Murwapaya. Ngawur lho kowe iki ora. Banjur apa meneh? Kejawi saking menika para Pandhawa badhe dipun pejaya awit sampun ngantos samangke para Pandhawa kasembatan gayuh kanugrahaning dewa ingkang badhe tumurun. Wah, dewa badhe bakal matedhake kanugrahan inggih Raden. Apa kanugrahane? Dewa badhe matedhaken kanugrahan ingkang namipun Wahyu Tirta Gulaya Jati. Sesotyaning Kamandanu. Kula kautus ing Wang Pandhawa Betari Durga supados mbesmi lan numpes sangya para Pandhawa supados sampun ngantos kasembatan gayuh Wahyu Tirta Gulaya Jati sesotyaning Kamandanu. Jaramaya Wonten dawuh sinuwun Prabu Pandhawasmara. nek kowe isih kepengin uripmu kepenak pinardawa umurmu, kowe saiki bali. Kowe saiki bali. Waduh. Kula kinen wangsul ya. Nek pancen isih kepengin dawa umurmu lho. Kowe bali matur ngersani Wang Pandhawa Betari Durga yen to Pandhawa wis mati. Pandhawa wis kelakon mati. Nek pancen arep njajaki kekuataning para Pandhawa Prabu Pandhawasmara sing ora nrimake. Nggih. Nek ngaten kula nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu sinuwun kula matur nuwun. Kula ngaturaken genging panuwun merga kula sampun dipun maringi gesang sinuwun. Piye? Nek kaya ngene iki apa kowe ora gelem ngaku? Aku dadi adimu Ipe Mas. Wah. Prabu Pandhawasmara. Piye? Ngatur kowe panuwun merga kowe wis gawe tentrem negara Ngamarta ya mung aku njaluk kowe wujuding pustaka tak jaluk bali regemaning para Pandhawa. Piye? Tak jaluk bali dadi regemaning para Pandhawa. Iso iki bali iso. Ning ana syarate. Syarate apa? Aku moh mbaleke wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Yen to sepisan Arjuna ya Dewi Janaka bojoku calon ora bali ning negara Ngamarta ping pindhone aku moh mbaleke wujuding pustaka yen to sak mengko wragiling Pandhawa adimu ragil ya kuwi kekasih Raden Sedewa ora bali ning negara Ngamarta aku moh mbaleke nek kowe ora tau baleke. Wah, banjur piye? Anakmu sing jenenge Gatotkaca mau ndi? Anakmu sing jenenge Gatotkaca mau ndi? Wah, Gatot Sujarno. Wonten dawuh Kanjeng. Rama Kyai kula wonten dawuh. Andum gawe supayane adil. Najan to kowe ora melu mangan nangkane, kowe kudu melu gabul pulute. Mudar ora wae. Nadan kowe ora melu gabul ambune. Syukur ora kowe, Kang. Nadan kowe ora melu mangan peleme nanging kowe kudu gabul playere. Kok ora nyambung to kok. Segage cekat-ceket temandang. Kula kadhawan menapa sinipun? Golek ana bibimu Dewi Janaka. Waduh wonten pundi duripun kula mboten mangertosi. Lah ya mulane digoleki nek ngerti dununge ning endi ra ya sengara goleki to. Ulang nggih. Wah, wong kok apa? Aku ngerti kowe iki janjane. Ora budal. Ora budal idone kowe. Iya ya. Rama Kyai kula nyuwun pamit, hati-hati. Ora usah nggo gamelan mah ngirit ya. Banjur sapa sing upaya
Adi Gustiwa. Gelem ora gelem kowe kudu ngupaya. Jernyatane Apa paya? hus. Jernyatane kowe wis nundung karo adimu Ragil. Kowe kudu goleki eneng ngendi dununge dan nganti lakaning mega kudu mbok goleki kudu nganti ketemu. Yen to Sedewa ora ketemu ijole nyawamu. Wah. Sedewa welendile. Sedewa. Wis nek wis kaya ngene iki terus aku kon kepiye? Ayo ora piye-piye. Nyatane wujuding pustaka wis mbok cekel. Iya. Wis saiki kowe cumondhok ning negara Ngamarta, Lek. Lah terus aku kon piye ni? Kowe ya melu. Kowe rak ya rombongan. Oh lah iya. Perkara aku kae digoleki karo bapakmu. Ayo men mbok nganti edan rak ya sing ora ketemu. Wong sampean ya gore ning kene kok. Oh lah iya. Ya wis ngono ayo. Sinambi ngrondani kanan Praja Negara Ngamarta wisanggeni. Ayo Prabu Pandhuasmara. Yang mak bu bolong kali jodhe sapa sing gawe nangka bosak dikopyok kari betone lho ya. Nun mangke Adi Guru. Ingkang rakeng sithik pangudal-udal nampi dawuh pangandika paduka Iwang Adi Pramesti Bathara Guru. Punapi menapa ingkang dados darunanipun wontene sak mangke kula kapiji sowan kula kadangu lenggah kula Adi Guru lho ya. Nun mangke Kakang Narada kados pundi? Wontenipun kula amiji saha ambagaken dumateng lenggah paduka awitipun sababaken kayewangan Suralaya ingkang sasapan hawa panas utawi sinebat ketaman goro garaning kayewangan ingkang sumundul ing awiyat. Kakang Narada ingkang rayipun Manikmaya nedya nyuwun dawuh paduka sejatosipun punapi ingkang dadosaken sabab kayewangan kesasapan hawa panas kados mekaten Kakang Narada. Wah dalah nuwun mangke paduka menika dewaning para dewa tartentu pirsa dhateng kawontenanipun para titah lan ugi pirsa dhateng kawontenanipun Sangya Para Jati ingkang sami mapan wonten ing kayewangan. Nanging kenging punapit teka sak mangke bab perkawis kayewangan Suralaya ingkang taman gara-gara teka nyuwun pirsa dhateng kersanipun ingkang rakeng sithik pangudal dalem para mriku mboten nampipun ngunyai seganten. Jenenganipun paduka mriki sampun pirsa dhateng kawontenan ingkang saknyatanipun mekaten lho Adi Guru. Lho ya. Ibaratipun kula nggadahi cangkriman paduka ingkang ambatang cangkrimanipun mekaten inggih. Walah dalah. Wah. Paduka mriki kok sampeyan sampun saya kendel sampeyan. Ya mboten boya dadosaken suwijining perkawis Adi Guru iki. Menawi paduka nyuwun pirsa dhateng ingkang rakeng sithik mangudal-udal babagan kayewangan ingkang ketaman gara-gara mriku dipun sababaken dening punapi menika ingkang kawogan kados pundi menika ingkang dadosaken sabab lan jalaran kayewangan ketaman dawa panas Adi Guru. Wong Mas Rama Sidam saring bawana langgeng mboten mati nduga mana kayewangan Suralaya ketaman gara-gara awit sawanipun Jawata ing cakra kembang inggih menika Atmaja kinasipun Kakang Sang Hyang Ismaya inggih anak kula pun Kamajaya. Mangga dipun dangu nah badhe dipun dukani monggo badhe dipun cethat nggih mangga nyatanipun piyambakipun sampun damel gara-gara wonten ing kayewangan Suralaya. Mbuya Kakang mbuya kula namung badhe nanjaken menapa ingkang dados
ancas sarta wigatosipun Kamajaya sowan ngadhep wonten ngarsa ulun. Ha mangga dipun dangu kemawon majeng. Kamajaya wonten paring ngadhawuh Pukulun. Marata diaki jenenge tulun paringi kalodhangan maju. Ulun bakal ndangu lan apa kang dadi wigati kita ngestaken dawuh Paduka Pukulun. Oh. Mulat mono sang bagus. Asmunira kang kamanungsan Parang sowan kula ngaturaken sembah senggem pangabekti kula kunjuk. Ya ulun tampa mboya liwat pangestu ulun tampanana ya sampun sanget anggen kawula pundi. Apa to kang dadi ancas kita teka munggah ning Kayuwangan Suralaya, Duh Pukulun. Mesti kemawon Paduka sampun pirsa dhateng legetaning manah kula bilih kula arsa mboyong wujudipun Wahyu Tirta Gulaya Jati Sesetyaning Kamandanu. Badhe kula pasrahaken lan kula tedhaken dhateng pun para Pandhawa. Senyatanipun para Pandhawa menika satring ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pramila sak mangke kula mboyong wujudipun Wahyu Tirta Gulaya Jati badhe kula pasrahaken dhateng para Pandhawa Pukulun. Kagiat risang kapiranguring anggul kinembal gembet. Dosang retnaning bawana. Ing teka luhur kang dadi pakarti kita ya yen mangkono ulun paringake wujuding Wahyu Tirta Gulaya Jati Sesetyaning Kamandanu. Kamajaya menawi sampun terwaca dawuh Paduka kula ngaturaken agunging panuwun Pukulun. Salajengipun kula arsa nyuwun pamit badhe masrahaken kanugrahan menika dhateng pun para Pandhawa sarta ati-ati duga-duga dikawa Kamajaya.